Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Yus, ya apa sih sampean iki? Liyane kabeh sampean kei persenan, aku belanja gak sampean kei persenan. Jaluk persenan, wong belanja saiper ta jaluk persenan. Tapi kan aku kan sering ketok-ketok belanja, baik mau seminggu pisan seminggu pindho kan aku bisa belanja nang sampean. Iya belanja kuya siji gua. Sepenting kan belanja Mbak Yus, ketok lah aku mesti nukoni dagangane sampean. Aduh, tuku garam seminggu rong minggu pisan ae jaluk persenan. Masuk kate tuku uya bendina darah tinggi Mbak Yu. Lah iku, lho astore lho sik wake pirang-pirang tompok ngono. Ndek aku njaluk aja medhit-medhit po sing. Besok titikake belanjaku tetep diperseni cek wong iku balik tuku nang sampean maneh. Sampai gak balik lo gak apa-apa. Oh temen ah. Ya. Kae aku njaluk wong dikeki mang padha cerita nang pasar, dikeki persenan Mbak Yus aku tok gorong akeh. Ya wis gak iso sing oleh persenan ku ono minimal pembelian. Sampean seminggu 2.000 ae kok njaluk persenan gak iso. Aduh, njaluk persenan nonton tas njuk dhewe aku. Loh, ojo. Iku jatane wong wis. Alah wis kok sampean kula maneh. Wis ya Mbak Yus suwun. Kurang ajar iku. Heran aku.